Monggo. Monggo. Sapa ya? Sopo kae? Ayo asal mulane kuat, ayo. Ayo. Nuwun sapa iki? Nang dalem caplak sikil lemah tok ngono kok. Mlebu makram ikan. Nek mlebu mah ngeten iki sandale dicoplok. Dilepas. Anu dilepas niku pripun? Dicopot. Dicoplok ngoten lho. Lah apa gak ngerti ning arep ngono tulisane gede. Ngertos ta? Awas anjing galak. Anjing galak. Kono. Teng niku wau. Nggih, Anjing niku, anjing niku asu. oh dadi anjing niku asu. Lah jenengem sapa? Sucil. Su iku apa? Asu. Cil. Nah, berarti anak asu niki. Anu kula ajeng ketemu kalih Kanjeng Sunan. Lah iku. Lah Lho tapi ya. boten niku lho, Kanjeng Sunan. Nika. Monggo. Badhe Mengko kebangun. dhisik. Nggih. Lagi sepisan iki aku ketemu kelawanku. Nganti kowe wani munggah ana ing Panti Kudus. Janjane kowe iki sapa? Pawungan saka ngendi? Kula menika Saridin. Saridin. Nggih. Apa kawigatenmu nganti kowe munggah ana ing Panti Kudus? Kula mung kepengin kados bocah-bocah nika lho, Kanjeng Sunan. Kepengin niku lho sekolah. Oh, cetane kowe kepengin ngasuh kawero Ya, ana ing Panti nggih. Kudus. Nggih. Ya, ra usah dadak kesuwen. Senajan to kowe kepengin dadi siswa ana ing Panti Kudus, kabeh mau tak tampa. Lek gendut, Nggih kula kanjenge. apa kira kelingan sesuk kuwi dina Jumat. Nggih. Mbok yo iki diwenehi gawean supaya ngisi padasan ya, Lek. Ayo Den. Anu niki kula mergawe dhisik. Jeyono ora mergawe piye wong jenenge ning kene kabeh ngawula. Kawula. Nek bengi sinau, nek awan mergawe Anu ngisi nika. ngisi kok ngisi nika. Kono wis ana sing ngisi dhewe engko. Lah turene ngisi padasan. Padasane ora iku. Padasane dudu iki Nyai Kudus dudu. Oh niki Nyai Kudus. Si. Permasura padasan. Nyai Kudus kok padasan. Cil. Dono padasane. Ana padasan. Monggo dereno Yang Kudus ana ing Panti Kudus. Waduh, iki mang aku ndak yo mangan apa, wetengku kok kruwes, kruwes. Mangan soto kakek mangan soto, Pak sambele puwet disepol. Dut. Lho ada samune aku mbok silai siji lho, Dut. Ada apa? Lah jere kon ngisi Ngisi padasan. padasan ember entek kono nggo keranjang iki lho. Eh? Nggo keranjang.
Wong keranjang yo keranjang lah kok. Ben lempak. Wong keranjang kok yo ape dienggo ngisi padasane ra wong bodoh. Tak kebalane ngene yo cepet. Den, Wong isi sekolah kok nganggo ember sakmono iku sapan. kowe iku mang iseni sekolah nganggo keranjang iki. Kire mbok kon nganggo keranjang. Wah, iki aja guyon lho. Kok ngene iki kok aja gumun. Lah aku iki mang ngakon ngono iku mergo aku nyolu kowe. Lah. Apa yo mokal wong isi padasan diseni banyu kok nganggo keranjang. Perkara ngene iki kok aja gumun, Mas. Kowe apa lali ngendikane Kanjeng Sunan? Piye? Nek Gusti Allah ngersake kun fayakun mesti bakal dadi. Nek yo ora masuk akal. Kanjeng Sunan. Jeng, Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan. Ora beres iki. Mboten beres. Apane sing ora beres? Aku lho ngisi sekolah beto emben, beto timbo. Mboten bebek kok sariden beto keranjang kok saged ngebeki sekolah. Apa bener, Den? Nggih. Sawising kowe ngisi sekolah, gendut sing nganggo ember ora kebek. Asing kebangetan iku gendut kali uji lho. Lho, umpama kebangetan manggon ngendi? Ada semonten katahe niku lho kula nyilasi jiwa kok gak entuk malah kula diken nganggo Lah iya, ini keranjang. kok. Lah kok malah nyekel keranjang Nyekel tenan. keranjang, kowe nyekel timbo. Nggih. Ning kira bisa ngebeki. Mboten saged ngebeki. Saged. Ya, Lah ora nek banyu kok apa-apa. mboten kutak. Ora apa-apa, Ndut. Din, Nggih, kula Kanjeng lan Sunan. kowe ucil karo gendut. Selokan kae ki wancine arep ana temekane mudan. Selokan kae mbok yo nagagi-gagi padha dikuras ya. Apa udan mendung Mendung kae. Ajen murah selokan Den. Unggur nganti ape kembak lah. Den. Oke lapor kene. Lho jere ngresiki sira. Ngresiki kalene nak ya kono sing rusuk kabeh ngene kene mah gogo apa kowe? Lha wong ning kene iwake akeh kok. Iwak apa? Wong kalenan iki kecil biyen ora tau ono iwake kok. Lah ngene iki engko nek tak jupuk iwake, tak kena mbunggo lawuh. Tapi ora mungkin wong lumpur irenge ngono selokan ora tau ono iwake. Nah, iki iwake gede. Mosok ono iwake ta, Den? Ono iwake, ono iwake. Kok ono iwake tenan? Lho, lho. Lho, lho. Lho, ono lelene. Lho, lho. Lho, lho. Pakil mono. Lho, Oh, ya nek sing sakmene ono iwake tenan. Oh. Kok ya ono iwake? Kanjeng Sunan. Kowe ning kene ra gak tau Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan. Wah, boten beres iki. Boten beres. Sampun-sampun aku kondo ora beres. Boten beres. Sing ora beres kuwi sapa? Sariden. Lho kabeh-kabeh kok ya Sariden mau kowe tak kon nampa tak perintah apa? Kula ke ngersiki kalenan Nah, selokan lele sing sampe buntu. gedene kok. Kersane mili soalé ajeng Jawa. Apa wis kabeh mau mbok lakoni? Sampun, lah Sariden kula jak malah gogoh teng mriku malah nemu iwak kathah. Sariden gogo iwak. Padahal teng mriku mboten nate wonten iwake lho. Apa bener, Den? Nggih. Kandhane gendut. Walah mboten omongan urange nggih kathah. Kowe gogo ning kene iki ana iwake. Wonten Kanjeng Sunan. Lho menika lelene sementen gedene. Malah ana lelene Oh. barang. Wong pitungan kula niku nek wonten banyune niku mesti wonten iwake kok Kanjeng Sunan. Bung mesti. Yen ana banyune mesti ana iwake. Nggih. Ya. Aku arep buktekno kelawan kowe kondo lamun kowe gogo iwak. Aku arep buktekke yen to ana banyu mesti ana Wonten iwake Kanjeng Sunan. Dut.
Aku kepengin mbuktekno kelawan Saridin. Yen tono banyune mesti ana iwake. Coba kae jipun menyang buri kae. Den, Kula Kanjeng Sunan iki apa, Den? niku klapa Kanjeng Sunan Sadurunge klapa iki, sepet sajrone sepet, ingkang mestani lumrahe nggih bathok. sajrone bathok, Niku klapa isine. sajrone klapa isine apa? Lah niku jenenge toyane klapa niku banyu klapa. Ana iwake apa ora, Den? Wonten Kanjeng Sunan. Apa bener kandhamu? Nggih. Coba bakal tak Apa kok ana iwake? Walah! Tenan to. Ya. Loh, Saiki aku mangerteni. Malah gede niki kalih niki. Kowe manyiswa Kene, ora ana kene, ing ora Panti kene. Kudus. Kowe iki janjane ape ngegol-ngegolke kelawan kowe iya. Lho. Mboten ngaten Kanjeng Sunan. Ning kasunyatane apa? Kula menika rak namung nderekaken wejanganipun Kanjeng Sunan. Ing donya menika mokal menawi Gusti Allah menika ngersakaken. Lamun kowe ngegol-ngegolake kowe, lamun besuke bakal dimangerteni kabeh santri ana ing Panti Kudus, mesti wae bakal cilaka. Mula saka kuwi kowe ora pantes manjing ana ing Panti Kudus. Kowe kudu lunga saka Panti Kudus. Dadi niki Nanging sawise kowe ninggalno ana ing Kudus, kowe aja nganti pisan-pisan kowe ngancikake sikilmu menyang lemah, Dik. pokoke butuhe kula niku mboten oleh mancik bumi kudus. Nggih ning ngoten. Kula Kanjeng Sunan, tulung Nyai Kudus, janjane kowe iki brak-brok iki ana apa to ya? Lah nggih wau kan niku wetenge kula kruwes-kruwes. Wetengmu kruwes-kruwes. Lah terus kula teng mingken buak. Kowe ning mburi mbak. Sawise kula buak, Nggih. wajidan kula wonten sing nyogrok. Wajidanmu disodok. Nggih. Sapa umpama sing nyodok kae? Lah nggih duka. Dut. Lucil. Oh, samper foto. Lho. Kowe. Nuwun sewu wau kula nembe nganu grayang-grayang ajeng nyentelke kembang teng riku enten tiyang kula titip teng napa niku nembe Kowe titip apa? anu kembang wau. Rikala semono aku mitungkas kelawan kowe apa? Kula kedah lunga saking Kudus. Aja nganti ngancakaken kula suku kula bumi Kudus. Ning kasunyatane apa? Kowe ora lunga saka Kudus, malah kapala kuwi isih manjing ana ing laladan Kudus. Nuwun sewu Kanjeng Sunan. Nuwun sewu kepiye? Panjenengan rikala ora ngendika, Den kowe kudu lunga ka Kudus. Ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe, Den. Aja nganti kowe ngancakake sukumu ning Kudus. Lah niku kula mboten
ngancakaken suku kula dhateng ing bumi Kudus kok. Lah banjur kuwi macet ning ngopo, Lah niku wau teng Tenjo. Teng Tenjo jero niku wau. Ya. Aku mangerteng. Lamun kowe ora mancik ana ing lemah Kudus, nanging kowe wis mancik ana ing Tinjo. Mula saka kuwi ora ana bumi sajengkang kanggo munggo ing kowe ana ing Panti Kudus. Loh, waduh.